Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al misbahu fi zujajah. Az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsas sunar. Nurun ala nur. Yahdillahu li nurihi may yasha'u wa yadribu wahul amthala linnasi wa Allahu bikulli syai'in alim. Allahu nurus samawat. Allahu te Allah Ta'ala iku nurus samawat iku zat sing marai padange pira-pira langit. To zat sing marai wujude pira langit wal ardi lan sing marai wujude bumi utawa sing marai padange bumi. Ai munawiruhuma tegese te Allah iku zat sing madangi samawat lan ard. Allah madangine bisamsi kelan anane srengenge wal qamari lan rembulan. Masalu nurihi utahi perumpamaan nure Allah. Ai sifatuhu tegese te sifate nure Allah fi qalbil mukmini. Ing dalem atine wong mukmin iku kamiskatin. Iku kaya dene miskat. Kaya dene bolongane jendela. Nek iki kuno maknani kamiskatin iku kaya dene bolongane jendela. Fiha kang iku tetep ing dalam miskat misbahun utawi lampu. Sing al misbahu kang utawi lampu iku fi zujajatin ing dalam kaca. Iya utawi iki iku al kindil iku kendil. Manane lampu sing dipasang teng kene kereta-kereta ning kene kereta kencana apa ki mriki napa. Lentera utawa kayu lampu kuno-kuno lho sing dipasang teng njaba gedhokan jaran ngoten lho sing tapi maknane iki iso salah, atok salah. Mergo ki saiki nyontokno iku listrik. Dadi mulane makna iki atok salah, muga-muga napa salah. Dadi makna iku kadang apik salah timbang bener. Kula wis diwarai carane bodoni dadi kiai wis diwarai. Terus kiai Jawa paling akeh bodoni ning makna. Dadi omah ning dhuwure unta iku bahasa Arabe haudats, napa? Haudat. Ning Jawa iku ora ana tapi kiai Jawa semaknani sekedhup. Wong barange ra ana kok ana bahasane. Nah, iku kiai Jawa. Dadi omah dhuwure unta bahasane napa? Haudats. Kaya watini, wetini ora ana. Tapi kiai Jawa maknane lan wet elo iku. Kiai ini takok elo napa ya ora roh. Lah akhire dadi musibah suatu saat muridé maca watini lan wet alu. Padahal alu sing didamel numbuk pari ini. Lah akhirnya kiai ini mau salah, mbah gen kula kok alu mbah. Padahal kiai kira maknane lo, lah ya wet lo kena digawe alu cung. Dadi akhirnya wis pertamane bodoni suwe-suwe ya tambah parah. Nah iya suwe. Dadi tunggale ana santri anyaran ngaji manani wal jarodi lan lawang. Dadi bareng ngono mbah gen kula kok walang. Lah iya walang sing ning lawang. Dadi walang sing ning lawang. Tapi pancen makna gandul repot. Kula dadi kiai bolak-balik cang ngaji sorokan albedota ing anduk. Waduh. Ora jenenge kondok. Tulisane anduk mek ndok ning pojok. Dadi kiai pengalamane pun macam-macam dadi sembuh ngono dadi anduk mek napa? Cendok. Alu mek napa? Elo. Lan kula muga-muga makna kiai kuno niku salah. Pokoke gambarane nur saking sempurna itu kan cahayane iku bercahaya. Di balik cahayanya itu ada kaca-kaca yang mengandung unsur cahaya. Tapi nambah manani lampu lentring napa? Napa? Sendiri kurang seru, ketok tetep mosok nure Allah trimo ngono. Lane kula ndonga salah iku maksude iku kula ndek kepentingan mosok nure Allah trimo. Entek. Lane guru kula. Dadi jare kiai-kiai sing radi modern kados Mbah Mun, kados bapak niku sering tersinggung nek ana mubalek ngomong fastaftah Jibril. Jibril yo bukakno langit, terus langit dibuka kret. Jare kiai-kiai saiki mosok cah pintune langit kaya omahe kiaiku. Iku kok pring dibuka pintune sapa?
Mosok. Ane bareng kunci swarga digambar kunci terus dari cah saiki remote wae remote. Mosok kunci swarga jek napa? Klotakan. Lah iya, maksudnya nak Miftahul Jannah kan iki kira digambar kok kunci. Padahal kowe ra iso bayangno kan mosok saiki modern nganggo remote kok ijek nganggo kunci napa? Gembok maksudnya klotakan. Ya muga-muga salah nggih makna sing nentokno muga-muga napa? Salah. Kula yakin kula nggih salah ya. Tapi makna itu tetap penting tapi kula yakin salah. Karena kalau kita ndak yakin salah mosok sinare Allah mau terima ngono. Penting. Mosok kunci swarga klotak-klotak kan. Teman-teman. Tak pikir orang ngoten, wonten sandine lah. Angger raine serai mukmin ngoten terus otomatis bukan. Tapi nak raine meragukan ngono. Berarti file ra iso maca. Itu lah nggih kira-kira gambaran. Mulane makna iku bisa salah. Kados wau napa? Miskat napa makna wau napa? Haudat sih napa? Lah makna salah sing dadi musibah nganti sakniki niku maknane kepithing. Mbah Mun ngaramno kepithing, Mbah Zubair iki ngaramno kepithing. Kiai kajen rata-rata ngalalo kepithing. Kula ijek menangi kiai-kiai alim kersa musyawarah. Kula niku menangi Mbah Turaihan, Mbah Maimun, Mbah Sahal kersa musyawarah. Bareng kula menangi. Kula tesih junior tapi menangi. Jadi termasuk kewan haram niku rak. Napa ki wis bahasa Arab kepithing niku? Saroton. Jarine sampean saroton. Saroton yang muen termasuk kewan haram. Nggih. Nah saroton dimaknani kepithing berarti melok haram. Lagi iki sing duwe kepentingan kepithing halal maknani saroton gak kepithing tapi mbah yuyu mbah jangkang pokoke sing mlayu ning segara banter. Napa niku? Mboten napa? Jingking. Ah dadi kiai kajen maknani jingking nek sing kiai ngaramno maknani kepithing. Kula cek purun riyen Basul Masail dereng pensiun kula riyen purun musyawarah fikih. Nasib kula niku ya nasib apik bae ra ro. Kula riyen terkenal alim fikih ngerti-ngerti sakniki dadi wong Quran dadi alim tafsir. Tapi saged kula. Walhasil bareng debat riyen ora ana munjit warna. Niki kasusé munjit. Munjite mboten warna, kitab kamusé mboten warna. Delala kepithing sikile kurang sitok. Kan gambar kurang sitok. Sikile pinten ta kepithing. Wae kurang sitok. Wah, wae walhasil terus kiai sing darani ora kepithing alasane, "Wih, sikile kurang sitok." Delok ning gambar. Akhire Mbah Mun duka. Mulai duka kula jek eling, pas duka iku jek eling bahasa Arab tapi itu. Lausu wirol kalbu bisalah sati arjulin akultum innahu wiru kalbin. Umpama asu digambar sikit telu, apa terus gak asu? Adi umpama asu digambar sikile telu apa terus gak asu? Wong perkara sikil sitok ilang. Wah, lu sering-sering daerah ada musyawarah Mbah tuh. Wong sepuh-sepuh itu sering daerah. Mulane kula pinter debat perkara sering-sering daerah. Nah, sing lucu terus kasusnya sinjab. Sinjab niku cara kiai mriki bajing halal ta haram? Cara umum iki ngene. Bajing sing mangani wit apa ya? Apa? Haram. Nak magelang halal. Kadang-kadang. Tiap daerah iku beda. Naruhe halal kabeh tenan. Lah akhire nek ora maca takon oleh Lukman. Iki sareng lucu. Nak sing darani halal nanda kan kewan-kewan Arab itu kan dop kawok Arab kan. Engko nak sinjab sing halal ya bajing Arab. Mergo kuwatir santrine mangan bajing. Bareng ning munjid sing gak warna gambare bajing padha tikus. Munjid sing gak warna kan kamus terbesar munjid iki sing. Lha iku nek sing ra warna gambare sinjab ambek fakron niku padha. Podo-podo koyok nopo tikus enggak warna masalah itu enggak warnain. Nah suatu saat kiai sing ndop iku kawok Arab. Paham nggih? Sinjab yo bajing Arab. Pokoke anggere sing halal-halal ku Arab terus. Suatu saat ana lafat-lafat sing kiai ini gak iso maca. Muridé sing guri udah kurang ajar. Mbah Arab malih, Mbah. Ya ada wangkel anggere sing halal kok Arab terus. Jadi jelas ini kan menonton dua kubu kan. Nak negene wong darani haram. Muntilan
Dari beda-beda tiap daerah beda-beda. Wong kula ndek kanca kiai pegane mangan bajing. Ya alasannya halal iki, Gus. Sing ning mujid iku tikus. Dadi repot kaya ndop ku ana kiai sing manani kawuk. Mergo ning gambar persis kawuk. Kula tanglet sarjana-sarjana Al-Azhar, ndop iku ya pancen persis kawuk sing teng Mesir. Padahal ndop termasuk kewan halal. Tapi kiai kan kuwatir nak santrine mangan kawuk. Apa cara mriki kawuk iku? Seliro apa cara? Biawak. Nah, saya kita bedheki. Keyakinan kiai ini biawak haram kan? Haram. Tapi nak mandani ndop haram. Ya malah. Dadi akan buat ndop lan kawuk haram. Mergo ning riwayat jelas ndop halal kan? Hadis sahih ndop halal. Tapi ning gambar persis kawuk. Tak takono bocah-bocah Al-Azhar. Ndop yo kawuk iku, Gus. Tapi sampean wani. Santri mangan kawuk. Yo ora wani, Gus. Akhirnya manut ndop lan kawuk Arab. Wah, Arab terus. Aku mulane nak manani pinter bodoh niku kula wis dilatih bodoni. Perkarane nggih, kadang bodoh niku penting karena nggih nggo ngelah-ngelah niku wau napa. Dadi ben wong santri ramangan kawuk ndop kawuk Arab. Padahal kene dhewe mosok ning Arab ana kawuk. Kadang ning ati ya mamang. Mosok ning Arab ana bajing ngono kan maksudnya. Jadi nganti sakniki nak kepiting ku pollingnya kayaknya mayoritas akeh sing yakin halal. Mergo enak lho terus koyo ilang. Tapi kalau alal hak nganti sakniki ku saya eling-eling man kepiting ku ping pira gara-gara disuguhi tiyang. Tapi kalau guru-guru kula tepakan duwe sanad sing ngaramno. Dadi kula termasuk nasib pelek kula nu. Tapi mau saya hentikan nasab apa sanad haram itu mergo kanca-kanca kula nu udah biasa mangan apa? Kepiting. Bahkan kebanggaan karena kastanya kan tinggi ya kan mahal ya. Wah, itu repot. Kalau nanti rebukan bagi kajian sing alim-alim. Cara kiai sarang niku haram, nak cara kiai kajian. Lho iku enak Gus. Mboten halal tak haram, pokoke enak Gus iku. Mulane Senawawi Banten niku Senawawi alime ngono sering dinyek. Senawawi Banten sing aran tafsir Munir sering dinyek. Perkara ndekne fatwa iwak pindang nggih sebagai iwak pindang, iwak sing ditumpuk-tumpuk. Cara mriki iwak napa? Iwak sing terus digodhog niku. Ah niku kan gedene sak menten nggih. Gedene sak menten termasuk kabir. Itu kalau kabir antarane telek mbek daging kan kudu dipisah. Padahal dengan dipindang telek mbek apa kan jadi banyu. Iku Senawawi kan darani haram mergo napa? Teleke campur. Lagi Jawa biasa mindang mangan. Akhirnya zaman Senawi sering disek ning Jakarta riyen. Nggih digojlong. Mun nambah Mas jenengan wong alim lah nak ngaramno boten anut kula. Dadi akhirnya terus kinai digojlong. Nak dipisah iku nak terus teri sepundi Mbah. Perkarane maksudnya iwak teri lho sing cilik-cilik lho. Iku nak bedeti piye gitu. Tapi kula gadah beberapa guru yang ndak pernah mangan nus. Mergo alasane tintane niku najis. Tapi alhamdulillah semua santrinya ndak ngikuti. Akhirnya yo sesuai anak dhewe ra anut. Alhamdulillah terus kalah sing madzhab-madzhab terlalu ikhtiyat niki tersingkir. Nah, kula alhamdulillah syukur madzhab-madzhab menten iki tersingkir. Lah iku pentingnya ngaji. Sajane wonten khilaf. Dadi kados madzhab Senawawi itu ya mungkin benar. Nak teleke napa iwak sing gedhe iku harus dipisahkan. Karena yang halal kan daging iwak kan bukan teleknya. Ambek batange iwak, tapi kan bukan teleke. Telek tetap telek. Teleke pitik tetap najis kan. Meskipun pitike halal misalnya. Lah itu ada solusinya. Solusinya itu semi intikal madzhab. Menurut Imam Ustukhri Rawayani bahkan orang Syafi'iyah. Rausul makul itu tohir. Rausul makul apa? Tohir. Jadi agar dagingnya suci, telek suci. Wah niku barokah tenan madzhab niku cara pun. Lah kula sering di santri tukang ternak ayam, niku nak salat niat resik lah yo sarongnya mesti kena telek ayam. Omah kula biasa digo dolanan ayam. Kula anggar ngresiki ora tenanan. Anggar bojo kula protes, aku wong alim rasa mbok kandhani ya perkarane. Lah nak ngresiki tenanan yo kesel tenan. Jadi kadang-kadang santri ku tau wong itu harus buat ambek tisu aku wis. Ya tapi ngomong fikih kono rawani yo alku. Enak terkenal ngalim kan wong rawani. Ya mergo kula intikal madzhab nak rausul makul napa tahir. Ngerteleke barang suci otomatis melok suci. Lah nggih berarti nak iwak suci sak teleke sak pindange kan suci.
Mergo sing disoal Syekh Nawawi ra. Teleke iku menyampur nak wis digodhog. Mane jare dia Syekh Nawawi angkatan buyut kula. Golongane Raden Asnawi niku pernah buyut lho kula. Mergo mbah kula nu namine Hafsah buyut kula namine Hafsah binti Maksum bin Saleh bin Mbah Asnawi Ageng. Syekh Nawawi napa riyen nak alim-alim tiyang kudus Raden napa Asnawi niku menangi Syekh Nawawi sinten Banten. Niku pernah buyut bae kula. Mau niku bedino debat mbek gurune. Anggere stok kepentingan Indonesia ndekne bela wong Indonesia. Lah Syekh Nawawi tenang ae ndek nuripe nang Mekah. Terus perkara welut nggih ngoten. Welut itu wong Jawa ya Jawa tak kulul hayahe wong Jawa mangane napa welut. Iku ya korban munjid gak warna. Wah, welut itu digambar ning munjid gak warna padha kabeh. Lho, lah ning munjid diterangno kalau wong Jawa pokoke iki panganane wong Jawa lah. Akhir ulama Jawa tiap ning Mekah ya Jawa tak kulul hayahe wong Jawa mangan apa? Lho, jadi korban gak warna. Jadi welut digambar ning munjid gak warna. Ulo. Lah wong Jawa senengane mangan iku. Wah, akhire ulama Jawa fusak perkarane mangan apa? Ulo. Jadi ulama Jawa fasek-fasek perkara pakarane. Ulo. Karena ana ulama alim wong Madura ngarang kitab jenenge Al-Belut. Ora ora bahasa Arabe welut jenenge apa? Al-Belut. Dikarang bahasa Arab. Karane gak trimo dekne darane ulama mangan apa? Ulo. Tak dudono silsilah gak tahu mel. Lane nak maknani ya kadang hal-hal yang kita ndak tahu iku atuk salah. Ya atuk napa? Salah. Muga-muga salah. Makna nure pangeran kok trimo koyo napa? Lentir napa? Sentir. Muga-muga salah. Kok wong sakniki kecenderungane nyontokno iku listrik. Mergo gambarane termasuk iku nak kena angin iku gak mati. Ya listrik mek sentir kira-kira ya parek. Parek napa? Listrik. Sembah kono muga-muga salah. Ora Qur'ane sing salah, maknane kan iki masalahe maknane iku maknanine lho. Napa? Maknane. Ya al-kindil iku sentir wal misbah iku asirat lampu ail fatilah. Tegese sumbu. Napa namane fatilah mriki niku. Misale sentir terus ana kaine sing diurupno niku napa? Sumbu ki. Al-mauqudatu kang den nyalakno. Wal miskatu te miskatu at-taqah iku dalan sing nerus tapi wiru nafidah kang ora jebrol. Jadi nerus tapi ora 100% ya kan terus. Jadi tiang Arab nak damel lampu kan iki tembok ini lho dikerowak nek cara wong Arab. Tapi ora dikerowak nganti jebrol, terus lampune disalap jero, paham nggih? Lha iku jenenge tokoh wairun nafidah. Ya kados lampu-lampu listrik sing ditanam teng tembok ngono kan mboten jebrol total toh. Namung dikowaki cara Jawa napa? Dikowaki. Ail unbubah tegese unbubah nggih wau jenis lampu sing ngoten niku wau fil kindil ing dalam mau sentir. Ya muga-muga salah kula bolak-balik muga-muga niki salah. Pokoke ora ngono cara kula. Mergo terusane ayat kan ngeten, az-zujajah tu ta kaca iku kana kaya sedene zujajah wan nuru tegese lan nur fiha ing dalem zujajah kabun. Iku merupakan lintang kaya lintang duriyun kang banget padange. Lah saiki lintang mbek sentir mbek lintang mbek listrik mirip ndi? Mboten saiki sampean tak bedheki. Nur wau kan kaya lintang. Saiki lintang padange kan kaya ngoten. Padange lintang mbek sentir mbek listrik mirip ndi? Listrik. Mosok padange lintang padha mbek napa? Sentir. Iku lintang kemukus. Mulane kula darani makna sentir muga-muga napa? Salah. Tapi ya ben zaman iku ora ono listrik ya ben maknane ngono monggo. Ai mudiun kang madangi bikas ridal diriun wa dhamiha duriun minat dari kan duriun. Wonten sing tesih ngangge hamzah, wonten sing pun di napa idhamaken di takhfif ngangge ya. Biman adaf iklan maknane nolak lidafihi krana nolak kabeh ulama ing peteng. Wa bidhami halan kelan dumae dal wa tasdidil ya durriyun kaukabun durriyun mansubun tegese dinisbatno ila durri maring mutiara maknane ailulu tegese mutiara. Tu qadu kaukabun durriyun tu qadu yu qadu tawakkodan maknane paling kathah kira atem mriki. Kang den nyalakno apa durriyun. Ail misbah bil madi tegese lampu. Bil madi lan fil madi ka annahu kaukabun durriyun tawakkoda nggih sebagian qiraah napa tawakkoda berarti redaksine fi'il napa madi. Wa fi qiraatin bimudhari'in. Bimudhari au qada yuqidu mabniyan lil maf'ul nggih.
yuqadu bitahtaniyah. Niki kira asap nggih. Auqada yuqidu, paham nggih? Dimabnekno majhul maf'ul dadi napa? Yuqadu bitahtaniyah. Wa fi ukhra tuqadu bil fawqaniyah. Berarti kira pinten tawaqqada yuqadu tuqadu, paham nggih? Napa tawaqqada yuqadu tuqadu. Bil fawqaniyah lan titik dhuwur. Ai zujajah tegese kaca wau min sajaratin sanging wit. Min zaitin tegese sanging napa minyak zait min sajaratin sanging wit. Mubarakatin kang den berkahi. Zaitunatin kang bangsa wit zaitun. Lasarkiatin yo ora terlalu nempel arah matahari. Wala hurbiyatin lan yo ora terlalu adoh sangka matahari. Dadi sarkia maknane syurukus samsi, hurbiyah maknane dekati hurubus samsi. Bal bainahuma balik ning daerah sing ora terlalu wetan ya ora terlalu kulon. Nggih, kawasan Sam niku nak sing iki masyhur nggih kawasan Sam niku. Fala tamakanu mongko ora kongang minha sanging kabeh apa harun apa adem wala bardunan ora apa harun panas wala bardunan ora adem mudira ini kang bahayani karune. Ya kadu meh-meh apa zaituha apa menyake ikilah napa wau zujajah. Meh wae menyake tok iku yudi iku madangi apa zat. Dadi unsur sing dadi minyak wae ndadekno padang. Dadi gamane semua unsur itu mengandung sinar. Walau lam tamsas sunar, senajan orang gepok ing zat ora menyentuh apa narun apa geni. Mergo li sofahi krana bangete bersih zat. Nurun ala nur. Utawi wong mukmin tenan iku titenane nurun ala nur. Utawi cahayane mukmin, utawi cahaya bi ing dalem zat iku ya ala nurin ing atase cahaya meneh binari sebab anane geni. La wa nurwahi utawi nure Allah taala hudahu tegese petunjuke Allah lil mukmini maring mukmin iku nurun iku cahaya ala nuril imani nambahi ing atase cahaya kang ya iku iman. Yahdi nunjukna sapa Allah li nurihi maring nure Allah li nurihi maring nure Allah dinil Islam nure Allah ya agama Islam iku man ing wong yasau kang ngersakno sapa wae iman. Wa dribulan gawe conto ayu bayinu tegese gawe conto sapa Allah al amsal. Ing pira-pira perbandingan dinasi marang manusa takriban kelan kira-kira li afhamihim maring fahame wong akeh li atabiru supaya gawe itibar sapa wong akeh fa yuminu mongko dadi sebabe gelem iman sapa wong akeh. Dados ngoten nggih kula niku pun ngaji kalian wong alim-alim kathah, maca kitab nggih pun kathah. Dados kula warai iki sirine makna Quran ngeten nggih. Jika ada makna Quran yang terkait fisika atau matematika atau apa saja, iku yakinkan bahwa itu pendapat Anda. Kula baleni nggih, kula ngomong nang ngarepe pangeran, iki kula tanggung jawab. Nah ana ayat Quran sing terkait fisika, bisa dibuktikan sekarang juga di zaman akhir. Niku kudu mbok maknani sesuai keyakinan. Tapi kowe aja darani iku maknane pangeran. Kowe yakin iku makna sing cara kowe, tapi kowe aja darani iku maknane pangeran. Jadi misalnya mau Allah dawuh kan al-misbahu fi zujajah. Zujajah tetep maknane mau kaca tok. Kula baleni, kula kan apa ayate nggih. Misale jelas nggih, al-misbahu fi zujajah. Zujajah maknane napa? Kaca. Kita sepakat kan zujajah maknane napa? Kaca. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyun yuqadu min syajarah. Lah, makna fatilah ku dawuhe mufassir. Makna umbubah nggih dawuhe mufassir. Dadi akhirnya dadi makna sentir ku gara-gara mufassir, paham nggih? Eling-eling nggih. Dadi umpama iku keliru ora kelirune Quran, kelirune mufassir. Dadi riyen ulama Kudus. Dadi walhasil ini kula cerita. Mari kula cerita teng mriki bingung nggih. Nek etika wong Jawa cerita ora oleh nyebut jeneng. Nek etika ahli hadis jeneng kudu disebut, nek ora dadi hadis majhul. Paham nggih? Kula baleni ya, nek pendapate kesepakatan ahli hadis, nek cerita ilmu kudu jenenge disebut. Nek cara etika Jawa, nek sing nyerempet-nyerempet miring iku ora oleh napa disebut. Jadi di Kudus itu pernah ada perdebatan kiai ini alim, gurune ya alim. Tapi muridnya itu ketoke luwih alim, alim banget. Sing gurune yakin wong munggah bulan ora mungkin zaman Armstrong, Karen Armstrong ini sing munggah bulan pertama sebentar. Neil Armstrong nggih. Neil Armstrong. Zaman kula jek alit. Tapi kula alit lah anak kiai putune kiai dadi krungu-krungu perdebatane. Ora mungkin. Wong Nabi Muhammad sing kekasih pangerane munggah langit kangelane koyo ngono mbek Jibril. Apa meneh iki wong kafir gak mungkin iso munggah bulan. Wong bulan ning langit sab keempat. Wes duwalil. Jare muridé mungkin. Pokoknya mungkin.
Jadi gurunya mendalil Quran, dalil hadis. Muridnya tetap muni mungkin. Suwengi debat. Bareng debat mulai bar Isya sampai jam 3 ra putus. Suwe-suwe gurune kakuati mbek mutung. Pokoknya cara aku ora mungkin. Nggih pun Mbah nek cara jenengan gak mungkin. Alhamdulillah ampun putus nih. Lu kok nanya aku. Lagi tapi kisah nyata. Iku mutawatir ning antar kiai. Kowe nanya aku ya. Mboten, Mbah. Pokoke nek cara jenengan ra mungkin pun kula setuju. Nek sementing cara kula tetep mungkin. Akhirnya gurune balen, ora gak debat lah. Mboten pun taslim niki pun bener. Jenengan muni cara kula niku pun bener. Jenengan muni cara kula wis bener. Cara jenengan gak mungkin, cara kula mungkin. Lha nek kowe wis taslim kok mulai mau debat, lho masalahnya jenengan muni cara Allah. Padha ra roe kersane Allah, Pak. Ora kacer, murid kok ora kacer. Dekne mau muni ra mungkin menurut Allah, menurut Rasulullah, men dalil Quran, dalil hadis. Lha iku kula sing ra trimo, ora mesti nek cara Allah ngoten, jenengan yo ora ro Allah. Padha ora roe. Lah nek muni jenengan cara kula mboten napa-napa niki. Cara jenengan ra mungkin, cara kula mungkin. Lah dalam hal ini semua ulama sepakat bener muridé. Karena zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau sering benar. Kalau ulang-ulang ya, zaman Sayyidina Umar Sugeng ketika beliau sering benar, tiap keputusannya itu sampai dikultuskan hadza hukmullah. Ini hukumnya Allah. Akhirnya Sayyidina Umar duka pidato, la taqulu hadza hukmullah wa qulu hadza hukmu Umar. Kamu jangan pernah bilang ini hukumnya Allah, tapi bilang ini keputusan Umar. Karena kalau benar bisa keputusannya Allah, kalau salah biar tetap keputusannya Umar. Betul. Ada beberapa keputusannya Umar yang diyakini salah terus dirubah. Bahkan zaman Umar cek sugeng. Sing masyhur ge masalah hajariyah, masalah yang miyah ning bab napa faraid. Jadi ning bab faraid itu ngeten, pokoke tak terangno nggih. Tak terangno gambarane. Ning bab faraid itu lucu. Pokoke nak sakik, dulur sakik iki wasobah. Paham nggih? Tapi nak dulur li awaladil malah furud min dawil furud. Suatu saat ana masalah dulur li untuk warisan sakit berhubung asobah. Malah rantuk warisan. Akhirnya si orang tadi nyoal, ya Umar, halla abuna kana hajaron mulkon fil yammi. Atuk bapakku anggap ae mati di watu sing dibuak ning segara. Dadi bapakku ora ana gunane. Terus Umar dangen-angen, iya ya ono bener e. Mergo nak akhun sakik, iku berarti yo tetep duwe akhun li Nak akhun li ora mesti akhun sakik. Saiki bapake dibuak wae. Nak bapaknya dibuat berarti mau dihitung li Walhasil Umar cek sugeng pun menangi. Oh iya, sodakta kata Umar, sodakta. Intinya gini ya, apapun hebatnya ulama, Anda jangan pernah bilang itu hukumnya Allah. Dalam hal istihad loh ya, dalam hal apa? Istihad. Karena bisa salah. Mulane muridnya mau muni. Lah itu zaman Nabi Sugeng ketika Sa'd bin Ubadah jadi pemimpin nggih ngoten. Jika Anda perjanjian sama orang kafir, maka kamu jangan pakai nama Allah. Pakailah atas nama kamu. Karena jika perjanjian ini dilanggar lebih ringan karena hanya atas nama kamu. Tapi kalau atas nama Allah, kalau dilanggar itu berat. Sehingga mulai ketika Nabi ngendikan itu jadi mentalnya Sayyidina Umar sampai jadi mentalnya sakniki. Semua ulama niku kalau masalah istihad jangan pernah bilang itu hadza hukmullah karena nanti ngatasnamakan apa? Tuhan. Tapi muni ini keputusan saya. Ya kadang kita salah. Kulo sing nyata nggih min alakin kulo gadah trauma tenan. Khalaqal napa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq. Kulo gadah pengalaman ketika jadi tim tafsir ini nyata pengalaman saya. Pak Quraisy Shihab itu min alakin itu ditafsiri zigot. Zigot itu semacam jenis pokoknya wong Arab itu madane kholaya. Jadi mani, sperma itu ada sekian ribu zigot. Nah itu yang berhasil naik ke dinding rahim, itu dianggap zigot yang sukses. Terus ini nanti janin. Jadi embriologi yang jadi apa? Janin. Yang enggak berhasil naik di dinding rahim, nanti hilang. Nah, hasil zigot ini naik, terus ada yang menempel. Lah menempel itu bahasa Arabnya aliko ya'liku alakon. Nah, sehingga orang-orang dokter modern di Al-Azhar, di Syria, di mana-mana maknane alakin zigot sing menempel. Kiai kuno kadung maknani segumpal darah. Wah iku nek ning Mesir Al-Azhar diguyu segumpal darah keluron. Dadi guyonan segumpal darah iku dadi apa?
Karena menurut teori medis dalam proses embriologi itu tidak pernah melewati segumpal apa? Darah. Mulai sperma itu nggak pernah mengalami segumpal darah untuk jadi apa? Janin. Makanya kalau sampean baca terjemah saya di SUI itu alak itu ya tak maknani sesuatu yang menempel. Mergo ape maknani segumpal darah wis kadung kula nanti diskusi sama pakar-pakar tafsir seluruh dunia ra trimo Indonesia. Lah zaman saya Romdon Al-Buti Sugeng niku murid-muridnya kula surati kan kata sing kanca kula takon-nakokno zaman saya Romdon Al-Buti Sugeng. Ya beliau akhirnya cerita, saya pernah tanya dokter muslim yang soleh, apa betul dalam proses janin itu ada segumpal darah? Mereka tertawa-tawa. Yang ada itu kholaya, itu tadi semacam zigot yang nempel. Nggak ada proses segumpal apa darah. Nah, sehingga kalau Anda maknani min alakin itu segumpal darah, itu makna Anda jangan nyalahkan Quran. Maksudnya kalau Anda itu, paham ya? Quran hanya bilang alak, segumpal darah itu. Sampaian sing maknani, paham ya? Karena secara bahasa ya mungkin loh. Aliko ya aliku, alakon. Pokoknya sesuatu sing nopo nempel. Kados teng alfiah wa ulqatun hasilatun kan ulqah sesuatu sing nempel. Kula nanti dibantah ki, berarti jenengan tentang Quran. Wong ning Quran jelas Gus manusa digawe saka segumpal darah. Aku hafal Quran ra ono kata segumpal darah wis omong. Sing ono khalaqal insana min alaq. Endi Quran segumpal darah endi gek itu. Lah itu kadang kelirune kita sing nentang makna segumpal darah darane nentang Quran. Padahal ono ning Quran lafaz segumpal darah. Ya kira-kira gitu. Tapi kula gada khilah, gada alasan luwon. Saya tetap setuju sama kiai-kiai maknane segumpal darah. Karena dalam balaghah itu sah saja ngomong dengan jenis. Misalnya ruhin diciptakan dari darah. Ruhin diciptakan dari tanah. Artinya jenis yang ada pada ruhin itu darah atau jenis yang ada pada ruhin itu ada unsur tanah. Tapi kowe aja tahu di keyakinan nak manusa digawe lewat proses segumpal apa? Karena kita tahu kan awalnya sperma terus dari sekian ribu zigot yang bisa naik ke dinding rahim yang jadi napa janin. Nah itu contohnya kayak gitu. Mulane murid ini kita anggap pinter tenan. Bareng jam 3 wis kesel. Pokoke cara aku ra mungkin pun mbah niki pun clear niki pun clear. Sing penting jenengan apa muni qala Allahu taala niku. Akhirnya masalahnya mau dibuang. Ternyata perkara ini sidik-sidik dalil qala Allahu taala. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken. Dadi aja geman kedarani wong nentang Quran. Jarang nak wong Islam. Nak nentang maknane Quran mungkin mergo subjektivitas mufassir. Nggih subjektivitas doang mufassir. Kalau nanti disurati ulama Al-Azhar dimaki-maki. Nggih kula kan sering surat-suratan mbek ulama-ulama seluruh dunia. Mulane kula mulang tafsir PD, kula nu roh kelakuane ulama tafsir sak donya, sering surat-suratan. Dimaki modal mboten salah kula, salah ulama Indonesia pada umumnya, tapi sing dimaki-maki kula. Gara-garane iku wae disurati ngeten ya, Pak, kenapa ulama Indonesia percaya cerita Israiliyat? Padahal enggak benar, itu enggak boleh. Apalagi Wahabi, gedenge pol ambek cara nafsiri ke Indonesia, mereka percaya napa? Israiliyat. Nggih kula surati malih. Pokoke walhasil surat-suratan, misalnya Israiliyat ngeten nggih contoh ini ben sampean ngerti nggih. Niki tak anggap niki ngaji bonus niki kula nu sakjane peprai tapi kula ra kulino napa prai. Misalnya Nabi Dawud. Keyakinannya kiai sa Indonesia, ora trimo sak Jawa sa Indonesia. Walhasil kan jarene cerita Nabi Daud kan di bojo pinten? 99. Lah duwe pengawal jenenge Uria. Uria ku di bojo kan. Ya bojone Uria tenan. Kila bojone wakila lagi dilamar. Tapi nek kula setuju sing lagi dilamar. Jadi ora jorok teman-teman gitu. Oh suri. Jadi misalnya kan ya aku di bojo 99. Ruhin pengen lamar cawe wedok iku ndelalah kula nu seneng sing ape dilamar Ruhin. Tiap Nabi Dawud mikir aku wis di 99. Tetep dibantah mbek setan, tapi ra ono sing kaya iku. Repot to. Ya tapi bojomu 99. Ya tapi ra ono sing kaya iku. Lah hasil intine tetep kudu entuk sing sitok iku. Paham ya? Alhasil ketika Nabi Dawud itu raja, King David itu raja. Raja itu ada 7 sab pengawalan, rumahnya itu privat. Nah, ketika Nabi Dawud itu seorang raja, kan mesti mulai dulu raja itu modern, kalau ada tamu ya lapor lewat pengawal macam-macam.
tengah-tengahan beliau ngantor di kerajaannya. Wahal ataka nabaul khosmi istasawwarul mihrab iddakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf. Nabi Dawud kok kaget, ada 2 orang langsung bisa masuk ke istana tanpa prosedur pengawalan. Padahal 7 lapis pengawalan. Pas Nabi Dawud kaget fafazi'a minhum qalu la takhaf. Wes ora usah bebo kaget ngene, pokoke aku udah masalah putusno sing bener. Gak usah kaget-kagetan. Qalu la takhaf. Iki pokoke ana masalah ngeten. Khosmani bagho ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wala tusdid wahdina ila sawais sirat. Wis ora usah bebo kaget. Iki ada masalah. Kaget gak penting. Apa masalah? Niki lho duwe wedhus 99. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Inna hadza akhilahu tis'u wa tis'una naja. Niki dulur kula duwe wedhus 99. Lho ngono kula dhe sitok wae dijaluk. Niku dolem napa mboten? Abu Daud padha wah wis dolem banget. Wah sentai dolime jari Daud. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'aji. Wa inna katsiran minal khulata ila yabghi ba'duhum 'ala ba'din illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati wa qalilum mahum. Wah iku dolem banget. Wis kelakuane wong-wong fasik, wong dolim. Sing ora nglakoni iku mau soleh-soleh tok. Wis beda dekne jauh. Mun tenan dolim, yo dolim tenan ilang wong loro iku. Bareng wong loro iku ilang mikir. Lha iku ora aku. Lah iku ora aku. Lah iku mulai wadzon Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharara raki'am wa ana dekne langsung sujud nangis. Masyaallah kok dicontokno wedhus. Wah itu hampir semua kiai Jawa cara maknani ayat itu ya begitu maksudnya gitu. Tapi kalau orang Wahabi, orang Mekah, orang Al-Azhar itu tidak terima. Itu Israiliyat. Enggak boleh ayat itu dimaknani demikian. Matek kula niku kalau ngerubah tafsir seluruh Indonesia, itu mulai apa saja. Mulai terjemahan Jalalain Ki Misbah, Kiai Bisri, wong kula nggih maca kabeh Al-Iqlil, Al-Ibris, belum yang miliknya Hasan sampai milik Hamka, sampai milik Depak, sampai milik saya. Lho kula wis ngalim lah semua terjemah teng Indonesia kula waca, iki kula waca sing kira-kira rawan masalah kula wacani kabeh. Mulane kula dibedak ruhin wis kaduwen cara mlayu men watu. Mulane dene ra usah bedak. Wis taslim ya terus ngaji ngono dadi men. Enggak yang sampean dengar ceritanya kan begitu kan? Tapi orang Mekah itu tidak terima. Sehingga Al-Azhar mengeluarkan tafsir jenis Muntakhabut Tafasir. Itu hanya pakai tafsir yang bil sunnah atau bil ahadits. Saya punya Muntakhab. Semua tafsir modern saya punya. Wah, repot. Lah padha ra roe. Lah nek padha ra roe sing penting ki aja muni makna iku cara pengiran. Maksudnya sing penting cara kula. Dadi aku ngerti tak surati. Sing muni cara pengiran kuwi sapa? Mung cara aku. Lah sampean masih bener lah kowe nawani kan muni cara pengiran. Ya ndak berani cuma berdasar hadis sahih nek padha wae padha ra roe. Padha nek ya menak israr roe kok aja muni hadza hukmu wa walakin qulu hadza hukmu Umar. Iku arife, kamu jangan bilang keputusan saya keputusan Allah, tapi muni keputusannya Umar. Nak menawa salah, iso direvisi. Paham ya? Nak iso salah, nak menawa salah, saged napa? Direvisi. Paham ya? Tapi gini wau, malane wau makna sentir wau, nak menawa salah, ya muga-muga salah. Iku iso direvisi. Sing jelas ning Quran ra ono sentir. Paham sing ono mau az-zujajatu kana kau kabul. Lah dhisik agar zujajah iku sentir. Saiki wong bayangno. Tapi aja listrik seiso wae suatu saat ana wong luwih canggih menemukan partikel apa sing luwih canggih timbang napa? Listrik. Wong listrik sik iso konslet. Hidayate apa ora iso napa? Konslet. Kan kita ndak pernah tahu. Pokoke maknane kira-kira nuri Allah nurun ala napa? Mulane nak debat ngoten wae harus diakhiri. Pokoke cara aku gak mungkin. Ya pun Mbah pun bar nih, pun clear nih. Nanya aku terus akhirnya debat terus dilurus. Paham gitu aja geman muni debat muni hadza hukmu wa. Kecuali yang mujma' alaih. Misalnya cara Allah puasa Ramadan wajib. Lah niku mujma' alaih. Nggih. Tapi misalnya ada orang kutub selatan, kutub utara. Terus misalnya terus Ki Misbah istihad, nak cara aku posone 12 jam Gus dipadakno umume poso 12 jam. Terus ana Ki liya muni nggo ikhtiyat 13 jam.
Terus ana sing kelio muni ora 16 jam dipadakno mbek Eropa mergo lebih dekat napa? Eropa kadang poso 16 jam. Lah ngoten niku masalah napa istihad itu boleh beda. Lho nggih to cara sampean dadi ulama ning kutub ora kutub selatan. Nggih maca takrib ning kutub ora kutub selatan nak darani ngenyek. Waktu subuh ku entek nak mletheke srengenge. Ya ora tau entek. Ora tau ana srengenge. Berarti kono salat subuh. Ora entek waktu napa? Engko cerita duhur mulai srengenge lengser. Jare wong kutub utara, kiai iku bakas sapa wae. Srengenge ya ora ono, kok lengsere. Waktu asar entek nak srengenge surup. Surup terus, Mbah. Lah iya misale mulane kiai-kiai Indonesia sering dinyak mbek ulama Arab. Indonesia kok akeh wong alim, mergo Indonesia dilewati khatul istiwa, katul istiwa. Delalah waktu salat sing ning Mekah, gaya polane padha mbek ning Indonesia, mergo padha-padha dilewati khatul istiwa. Dadi ana zalatis syamsu, ana gharabatis syamsu, ana talaatis syamsu. Jajal misalnya kitab takrib waca ning kutub utara. Nak ra santri ngowah-ngowah. Pak Yai ku bahas apa saja. Sering ngene ra ono. Mulane adiru aklun waladina liman la aklala. Mulane kula nate ditangkleti niku. Anggota Rabitatul Alam Al-Islam. Ya oleh takok kurang ajar tenan. Poso rata-rata kan 12 jam nggih. Anggap ae poso rata-rata 12 jam. Iku nak Mekah Indonesia kan terpaut 5 jam nggih. Mekah Indonesia terpaut 4 jam nggih, 4 jam. Nak sama Jordania itu terpaut 5 jam. Kalau nanti pas umroh 2009, terbang dari Jakarta, saya ingat betul, saya terbang itu jam 1 siang. Dari Jakarta, 2009 kalau umroh. Kata krunya pesawat itu di langit 10 jam. Jelas penerbangan 10 jam, berarti kan jam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Harusnya saya masuk Arab Saudi kan jam 11 malam. Berarti kalau jam 1 misalnya kalau kepengen buka, misalnya poso Ramadan, kan hanya butuh 5 jam kan? Rungono nggih, kalau saya sudah puasa jam 1, untuk buka kan mau ngenteni 5 jam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Setelah terbang beberapa jam, katanya 10 jam, landing teng King Abdul Aziz itu jam 5, srengenge cek padang. Lha cara poso atau bala wa minkum. Cek padang musim bandara. Jare terbang wis 10 jam cek padang. Lah saiki misale ana pertanyaan fikih. Pasane nganggo jam apa nganggo surupe srengenge? Nah nganggo jam kan wis oleh buka wong wis 10 jam kan. Pasane wis bar sangka jam 1 wis 10. Jebule bar 10 jam iki jam 5 ning Arab Saudi. Lah saiki diwalik. Wong Arab Saudi sugih di jet pribadi. Jam 11 awan wis ngelak terbang ngetan. Mestinya nak jam 11 dia kan dijak butuh poso 7 jam. Andai kan dia di Arab Saudi kan kalau jam 11 masih butuh 7 jam. Terbang ngetan kacek 4 jam. Berarti 7 dikurangi 4 3 jam. Moro Jakarta wis jam 8 kan mosok ora oleh buka. Padahal pasane orang genep jame. Kira tau mikir ngono to? Nah, iku enak era dadi pakar. Nah, kula alhamdulillah sering surat-suratan mbek ulama-ulama sak donya. Nggih mboten krana gagah-gagahan, ben ngerti. Ya men niku tugas ulama ngerti ngeten-ngeten. Lan sampean di guru kula kudu syukur, kula cek waras, cek konsultasi, cek. Arep tak pikir yen ilmu tenan. Kula ora roh dhuwit ora pati roh. Tak pikir mbok ben makmur ora rapati roh. Aja sampe ge di guru roe makmur ra makmur wae donya. Mau tak pikir tenan. Lah nek mau resiko jawabane yo. Oh, jenenge wis surup yo buka. Jenenge urung surup yo ora buka le. Enak kena wong ra mikir penak pokoke wis penak lah soe damai lah. Kena wong ra mikir penak. Tapi sekarang tuh nyata loh, kasus itu nyata. Orang yang terbang dari sekarang kan orang banyak umrah pas musim nopo? Ramadan kan? Itu kalau terbang dari Jakarta jam 1, terbang 10 jam di sana tetap belum maghrib. Padahal umpamane Jakarta 5 jam lagi maghrib. Berarti pasane pirang jam? 12 ditambah. Wah, 16 ya.
Yo kakuati. Sama aja takok lho, cara jenengan seputi kok senengane kok numpang liwat. Yo ora. Yo pikir dhewe. Senengane ora urun. Senengane kok gak urun. Maksudnya dijak mikir betapa abote dadi ulama maksudnya. Dijak mikir kok mana terus takok nampa mateng. Tapi kalau syukur alhamdulillah sekarang banyak ulama-ulama Indonesia sing ngajar di Belanda, ngajar di Kutub. Jadi saged konsultasi, saged tanya jawab. Paham ya, mulane urip kudu ruwan. Dadi ruwan ku nggih ben ngerti. Mulane Said Muhammad itu nate teng New York. Nggih Said Muhammad yang terkenal. Itu ternyata arah New York dengan Ka'bah itu pas atas bawah, jadi 180 derajat. Jadi bumi kan bulat bola. Ada arah itu kan kalau rubuk atau nisfun. Nah itu pas. Misalnya Ka'bah di atas, Amerika pas di bawah. Atau Ka'bah di bawah, Amerika pas di atas. Lha iku salate madhep ngulon tangitan, wis gak ono arah. Apa ngabrek misalnya. Bagi orang sing roh tenan nak bumi bulat bola itu kan ono masalah kan nak Ka'bah pas dhuwur ke pas ngisor. Lho kan wis ora ono arah wetan kulon kan? Lah itu pernah dibicarakan oleh Said Muhammad zaman Sugeng. Milih madhep ngetan opo ngulon. Karena tidak ada arah kan dalam konteks segitu kan tidak ada arah. Saat ini jadi masalah. Anak anton itu udah anut konsensus. Nak ada ngulon yang ngulon kabeh, nak ngetan kabeh. Tapi yang jelas sudah tidak ada nopo, nggak ada arah. Padahal sekarang bumi bulat bola itu teori itu diyakini seluruh dunia. Nah, malah nih tenggene Cina itu pernah ono masjid salah kiblat itu 100%. Jadi misalnya neng provinsi King ini ono masjid salah 100%. Mestine madhep ngulon madhep ngetan. Lah iku ana ulama sing gawe guyonan. Jangan-jangan yang bikin tuh ahli falak. Artinya nanti juga sampai. Tapi akhirnya dirubahno, perkarane parah. Rubah itu parah. Jadi misalnya kayak Indonesia mau ngulon dekne madhep napa? Ngetan. Ya nanti akhirnya sampai juga. Nah kalau gitu harus ngikuti fatwanya sahabat maru'ahul muslimuna hasanan fa wa intawahi hasanun. Jadi harus ikut konsensus. Kalau ndak bahaya. Makanya agama itu tidak boleh anut sain, hukum itu tidak boleh anut sain. Nah anut sain kan repot kok ceritanya Abu Nawas. Wah. Abu Nawas terkenal pinter neng kampung situ. Terkenal gedebusi wong, biasa bodoni wong, gak tahu konangan. Suatu saat di situ ada profesor astronomi. Dia cerita tentang geografi, tentang bumi bulat bola, menarik. Akhirnya satu masyarakat itu tertarik mbek iku meninggalkan Abu Nawas. Dia ora paham falak. Mau iso lucu tok. Walhasil di antara teori ini yang membuat orang lain terkesima itu bumi itu bulat bola. Jadi andaikan Anda jalan ke barat terus nanti suatu saat sampai ke titik yang sama. Wah, eling-eling benar. Walhasil suatu saat si Profesor Falak itu kemalingan. Kemalingan melayu ngene melayu ngulon. Njuk tulung Abu Nawas. Bedakno maling, lari kemana? Ke barat. Abu Nawas melayu ngetan. Sudah aku bilangi, malingnya tuh lari ke barat kok kamu lari ke timur. Nanti ketemu juga. Mau kepingine ku mangkel profesor. Ilmu kok ruwete ngono. Karena dia mangkel ilmu kok ruwete ngono. Nah coba bayangkan kalau misalnya kiblat kita pakai teori itu kan dalam konteks Indonesia kayak madhep ngulon mbek madhep ngetan kan sama. Wah iku kan ngrusak agama. Lagi pentingnya ilmu itu gak iso ngalahno hukum. Ya ilmu ora iso ngalahno napa hukum. Kula bersaksi ning ngarepe Allah Subhanahu wa taala, nak ilmu iku dienggo rusak agama. Tapi hukum tanpa ilmu ya goblok. Lha iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat itu ada perzinaan sing jelas perzinaan. Jadi Hilal bin Umayyah wa fi riwayatin Uwaimir di bojo nakal. Dekne roh tenan nak bojone dikeloni wong liya. Sing ngeloni jenenge Syarik bin Sahma. Niki kula terpaksa nyebut jenenge wong sekliwat ae. Ada yang hadis yang disebut, mari etika ilmu hadis harus sebut. Pokoknya tersangkane Syarik bin Sahma. Walhasil akhirnya Hilal matur ya Rasulullah bojo kula niku. Pertama dekne takoki ngongkon tiyang, ya Rasulullah bagaimana andaikan ada seorang lelaki
Roh sing wedok dikeloni wong liya terus piye? Nabi pakai standar hukum. Al-bayyinah wa illa khudda ala dzahri. Kamu harus pakai saksi, kalau ndak kamu tetap tak had. Had qadzaf, nuduh orang zina. Ya Rasulullah ku nyata kok kan sempat bantah wonge. Ya Rasulullah kula ngundang wong papat sedeng bar. Padha wae ora ono seksine. Yo ora, pokoknya gak roh kabeh yo tak had. Ya sudah akhirnya keputusannya kalau nggak ada saksi 4 sing roh langsung nggak bisa diterima. Sudah. Wong iku mulai Nabi ne wong akeh ya. Ya Nabi ne wong akeh ngendikan lucu. Sahabat-sahabat itu dihentikan ingin. Kula aja apal lafate, sebagian riwayat lafate ngeten. Iku engko delok anake wae. Ya saiki wis meneng ae jeng delok anake wae. Ingka nak akhalal ainen, nak mripate iku akhalal ainen. Pokoke mripate apik ganteng. Akhmasas sakon. Wentise ngene, sakon niku napa cara mriki? Garis niku nggih. Terus khot lajas sakon. Pokoknya Nabi ngendikan beberapa kriteria akhalal ainen. Terus beberapa ngendikan bokongnya ini. Sampai Nabi nyebut beberapa kriteria 3 jelas. Bentuke alis, bentuke bokong, bentuke sakon. Detail. Nak ngono tenan Fawali Sarik bin Sahma. Berarti anake demenane, anake pilih. Tapi nak ra ngono ya anake Hilal jadi. Saya pernah ditanya ketika rame-ramenya dulu di Mahkamah Konstitusi, itu kan ada seorang pejabat itu terkenalnya punya will entah dineka entah enggak. Walhasil si pejabat tadi mati, terus willnya ini berhak waris apa enggak? Karena anaknya mirip si pejabat tadi. Nah, tapi keluarga pejabat ini tidak mau ngaku. Lah itu waris enggak? Gitu. Padahal bukti nikah enggak ada. Walhasil itu rame di Jakarta. Akhirnya kiai-kiai Jakarta sebagian terprovokasi. Pakai DNA. Kalau terbukti, ya waris. Kalau enggak, nah, itu menurut saya tidak bisa. Asal enggak ada bukti nikah, tetap dia ada anak yang sah. Tapi Nabi enggak anti ilmu. Itu hebati Rasulullah SAW. Jadi hukum be ilmu itu benten. Kalau balin malik ya, hukum be ilmu itu secara sain, kalau bentuknya begitu, secara DNA begitu, itu meyakinkan anaknya si A. Tapi itu tidak bisa merubah hukum. Itu hebatnya Rasulullah. Yang ngendikan hukum, tapi yang ngendikan ilmu. Paham ya? Itu Rasulullah. Yang ngendikan hukum, yang ngendikan apa? Ilmu. Tapi kita kan nggak secerdas Rasulullah. Malah ngendikan hukum saja. Misalnya sholat, yang nganggo hukum, pokoknya orang Indonesia itu kudu madhep ngulon. Titik. Karena kayak nganggo ilmu. Bedanya apa tuh madhep ngulon mbek ngetan? Nanti kan ke titik sama. Wah, ya kacau dah. Jadi hukum harus fauqal ilmi, hukum harus di atas napa? Ilmu. Mergo kena nuruti sain niku ora ono bari. Nggih, napa ora ono bari. Jadi iki pentingnya ngaji terus kowe aja geman muni sithik-sithik dalil qala Allahu taala wa fil hadis sahih. Masalah iku makna sing salah iku napa? Mana? Mulane wau terus akhirnya muridé bareng muni. Pokoknya cara aku ora mungkin, bareng muni cara aku itu langsung muni. Alhamdulillah perdebatan ini selesai. Jadi ternyata dekne mau bantah mergo gurune sithik-sithik qala Allahu taala. Lha iku sing mari muridé ra trimo. Pangeran udah dicangking-cangking. Mulane kula nak jenengan pokrol bodoni mboten kula lurusno sing kan ra wajib iman. Kalau sering tentang jagungan nonton yang fatwa hukum ra bener, Gus kok gak mbok lurusno. Kan ra wajib iman, dari ben wis. Kan kita tidak harus percaya kan sama orang itu. Nah kecuali dia nemuni menurut Allah begini, itu tak bantah. Pangerane wong akeh dekne kok ngeklaim. Paham? Jadi makna wau jelas ya, jadi makna napa? Sumbulah napa kendil napa iku maknane mufassir, lagi-lagi niku maknane napa? Mufassir. Nurun ala nur ya tinunjukna sapa Allah awali nurihi maring nuri Allah dinil islaman ing wong yasa kang ngersakno sapa ing man. Wa dribulan napa gawe ayi bayin untuk se gawe. Jelasno sapa Allah al amsala ing pira-pira perbandingan linasi maring manusa. Takriban krana marekno li afhamihim maring pira-pira fahami annas. Li atabiru supaya gelem itibar sapa annas. Fayuminu moko gelem iman sapa annas. Wallahu ta'ala fi kulli shay'in lan saben-saben perkara wa alimun dat sing pirsa. Wa min hurane setengah sangisek dzurful amsali utawi gawe pira-pira perbandingan to gawe pira-pira contoh. Fi buyutin ing dalem pira-pira omah muta'alikun bi yusabbihu lafat yusabbihu alati kang bakal teka.
Adzina maringi izin sapa Allah antur fa yen to den angkat itu azumatik seden mulyakno wa yuzkaro lan den sebut fi ing dalem buyut apa ismuhu asmane Allah bi tauhidi lan ngesana Allah yusabbihu maca tasbih bi fathil muwahhadah wa kasriha yusabbihu ayu sholli tegese salat lahu maring Allah fi ing dalem buyut bil wudu ing dalem wektu esuk masdarun bi makna hudawat lan gumaknane pira-pira esuk ail bikri tegese ail bukri atau bikri sami niki wektu esuk wal asal dan waktu sore. Al asaya tekse pira-pira waktu sore mimba disawali sange sause surup lingsire srengenge. Jadi kitab Arab diwaca ning Indonesia ya ana zawal, nak diwaca ning kutub ya opo lingsire apa srengenge. Sapa sing maca tasbih sapa rijalun pira-pira wong lanang. Fa'ilu yusabbihu tilafat rijal fa'ilu yusabbihu bi kasril ba lan kasrul ba. Wa ala fathihalan ing atase fathai ba naibul fa'il tilafat rijal dadi naibul fa'il lahu tilafat yusabbihu. Warijalun lafat rijalun ku fa'ilun fa'il. Fa'ilu fi'lin. Iku fa'ile fi'il muqaddarin kang den kira-kirano. Iku jawabu soalin dadi jawabe pertanyaan muqaddarin kang den kira-kirano. Ka'annahu kila kaya-kaya diucapno ngene man yusabbihuhu. Man iku ta sapa yusabbihu kang maca tasbih sapa man hu ing Allah. Dijawab napa? Rijalun. Terus niku paling enak terus ben gak ruwet maknane nggih ngoten mawon. Wong-wong apik titenane sapa? Rijalul la tulhihim. Wong apik iku wong sing latulihim kang ora ngalahno, kang ora ngilhakno, kang ora ganggu ing wong akeh apa tijaratun apa perdagangan. Asyira tegese tuku. Wala beun lan ora jual beli. Wong apik iku wong sing gak tau kalah ambek dagangane, ambek jual beline ang zikrillah saking eling nang Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi saiki sing melarat lah ya lali pangeran, repot saiki. Wong sugih lali pangeran alasane jelas ngurusi mobil, anak wong larat. Kalau nanti maca hadits kursi niki ngenyek wong melarat ya ngenyek wong sugih. Kalau percaya mek hadis niku. Yabna Adam. Mata tashgholubi. Kayak kapan sibuk mbek aku iku? Kowe nak melarat sibuk golek mak Isa ya lali aku. Nak sugih ngurusi donya ya lali aku. Kalau maca hadis iku wah meriang tenan. Mau kabeh kok keliru. Jadi Allah dawuh yabna Adam, cek eleke kowe iku. Nak kowe melarat sibuk golek dhuwit ya lali aku. Nak kowe sugih sibuk ngurusi dunia, yo lali aku. Terus kayak kapan ngurusi aku? Bener jawabnya kapan-kapan. Repot. Kalau nu ngumpul al hadis al qudsiyah termasuk hadis qudsi sing kula waca niku wah matekno wong tenan. Panjen kurang ajar tenan. Saman rekam saat ini wong melarat-marat. Yo lali pangeran tenan. Khayal, fantasi bareng macam-macam. Mereka mau saat ini ruhin. Yo ngono mikir. Engko sing sugih mbok rekam. Ya bodoh. Jadi sing melarat sibuk golek mak Isa, sing sugih ngribuk noto. Mulane dewe pangeran ya Ibnu Adam ke kapan ngurusi aku. Nak tak paringi melarat kowe sibuk goleki mak Isa. Nak tak paringi sugih sibuk ngurusi dunya. Terus kapan ngurusi aku? Kira-kira jawabane ke kapan-kapan Gusti. Parah guys. Lagi latul hihim tijaratun wong apik iku wong sing ora sibuk dagang ya ora sibuk jual beli. Ora sibuk, ora nyibukno ang zikrillah saking eling ning Allah taala wa iqamis sholati lan nglakoni salat. Khudifatin buang apa ha iqamah ha ila fatiqamah maksud tak niku takhfifun. Takhfifan nggih napa takhfifun? Khatfu ha iqamah. Sampeyan ana alif gak? Takhfifun apa takhfifan? Nah takhfifun berarti ya digawe mubtada nggih. Khatfu ha iqamah utawi buwa ha ila fatiqamah iku takhfifun niku napa? Ngrengakno nggih maksude wa iqamis salat boten wa iqamatis salat. Wa ita zakati lan maringi zakat. Ya khofuna wedi sapa ngakeh yauman ing dina. Sing dina mang tata kalabu kang molak-malik tatoribu tegese ora anteng fi ing dalam yaum al qulubu pira-pira ati wal absaru lan pira-pira peninggal. Dadi wong apik mergo wedi ning hari iku. Ati molak-malik saking panike minal khaufi saking wedi. Nah al-qulubu te molak-malik ati ku benan najati antarane selamat wal halaki lan rusak. Lawal absaru te molak-malik mripat iku benana khiyatil yamini, benana khiyatayil yamini wasimali antarane milah jalur kanan wasimali lan jalur kiri. Dadi sampeyan kena kiamat itu kuwaget tenan. Moro ndi? Jebule moro kiri. Waduh. Mulane enak sing melok toreko jadi digandeng mursite. Padahal yo akeh sing bingung juga ngadepi kiamat tetep bingung kabeh. Lan aja geman nggih wong ra ndek apalan Quran aja geman nggih. Masya kulhullah sampean kudu hafal.
Go paling ra pantes disiksa pangeran niku ati sing ana Quran. Mun anjenengan ndel kula. Pokoke paling ra pantes disiksa pangeran niku ati sing beto Quran. Quran niku kalam wah niku qadim. Barang qadim ra iso disiksa mbek malaikat sing hadis. Malaikat iku makhluk. Mungkar nakir ku makhluk. Gak iso dene nyiksa barang qadim, ben kualat. Mergo Quran niku qadim. Mulane kula setuju. Mulane wis kulhu lah, tapi masalahnya nak kulhu gak berkeringat loh masalah. Jadi kan masalahnya kan gak tantangan, jadi apa ya cukup menurut. Muga-muga napa cukup. Tapi nak sing jelas ana riwayat sahih hari pancen tabarok. Nggih sing wonten riwayat-riwayat itu tabarok. Terus zaman Nabi Sugeng itu ada kuburan sing ada sahabat dengar di kuburan itu ada terbaca surat tabarok. Ternyata si mayit ini terima kasih mergo pas sampai disiksa mungkar nakir karena dia orang nakal itu surat tabarok datang. Mulane darani surat Waqiah nggih sebagian nama besar barang napa Al Waqiah sing jaga siksa. Al Munjiah sing nyelametno saking napa siksa. Walhasil mungkar nakir itu pas wade nyiksa surat tabarok itu keluar. Ya mungkar nakir kamu maunya apa? Ya mau nyiksa orang ini karena dia nakal. Ya tapi masalahnya saya di situ, saya di hatinya dia, saya sudah mencampur baina mukhihi wa admihi wa asbi. Satu tubuhnya dia itu ada saya masalahnya. Ya tapi masalahnya prosedur aku kan nyiksa dekne mergo nakal, tapi masalahnya aku ning jero ne. Lah nek kowe wani, aku iki kalamu oke nak wani, aku ya ora wani nyiksa kowe. Tapi kudu nyiksa wong iki, tapi masalahnya aku ning jero. Itu disebut muhajah bantah-bantahan. Lho ini tenan sampeyan waca teng tafsir Ibnu Katsir banyak lah. Walhasil akhirnya bantah-bantahan terus gak putus. Ya sing akhirnya lapor ning pangeran. Lapor malah muka nakit sing tersangka. Gusti niki lho tiyang kurang ajar, makhluk niki lho kurang ajar. Wong kula teng atine tiyang niku kok badhe nyiksa. Ya mung karena takoki pangeran, oke kok nyiksa karep piye? Mergi tiyang nakal, tapi iku kalamku. Akhirnya surat Tabarok, ya Allah, nak pancen muka nakit tetap nyiksa tiyang niku. Jangan pernah saya termasuk mingkalamika. Saya aduk hapus sangka Quran. Wah ya ora iso kowe kalam wah qadim. Mung karena akhir sing diamuk pangeran. Wah itu menggembirakan betul. Wah iku tabarok aku 114 ya. Wah. 114 napa? Surat. Lah riwayat kulhu ayo do digoleki. Niku. Salah kan. Lebih familiar, lebih. Tapi sejauh ini yang tentang itu surat nopo? Tabarok. Sebenarnya saya sebagai ulama juga nyari-nyari yang apa? Kulhu untuk solusi bersama. Tapi mau riwayat digawe-gawe kan. Tapi kalau di Jawa Timur sudah mulai kulhu populer. Istilahnya al-ataqah as-somadiyah. Nanti wonten sing Jawa Timur gitu. Nek ana wong mati kan diwaca nopo? Kulhu ping pira? 4.000 pinten? Apa 10.000? 100.000. 100.000 tapi sing teko iku kok dicekeli uncal. Lah nek sing ra anake ra keluargane ra santrine tapi gak dijiwai to, Ki. Cewekel buak napa? Wong kula nate nekani ngoten niku sing guri-guri. Lah kok sak gegem kesuwen kok serasa anak kadang. Wah, kurang ajar ya. Nah masalah ngoten kula setuju madzhabe Bapak. Bapak kula niku zaman abahe kabudut namine Bandur Sam, bapake kabudut. Niku wasiat kan macakno kulhu ping 4.000. Niku diwaca piyambak mbek kula. Mbek kula, nggih nek kula kalian Bapak. Alasane nek diwaca wong liya iku hak terus ngurakute akeh-akeh terus nang bar. Maksudnya jupuke sak gegem-gegem terus. Ya jenenge ora dijiwai to. Diwaca piyambak kalian Bapak. Nah cara kula ngoten nggih, soal ngaji wong akeh ya wong akeh, tapi anak iku kudu maca dhewe. Aku yakin jenenge ora anak ra kadang tetep wong tae padha berkate padha wis tetep gayane 100.000. Sampeyan yakin 100.000? Nggih nek cara kula nggih ngeten mawon sing jelas ana hadise tabarok iki kan ijek ana umur beberapa saat lah ijek ana. Misale sedina sak ayat tabarok pinten? 30 nggih. Nggih, 30. Mergo hadise nyen sorry. Salah sunah ayatan fil Quran. Jadi Nabi memang menyebut sampai 30 apa? Ayat. Kula seneng debatin. Jadi malaikat pas digoswan pangeran ndekne malah sing tersangka. Gusti ini lho kurang ajar. Wong kula teng jero dapat dituduhi. Wah meriang malaikate.
Jadi malaikat juga kena digertak. Iku sing mau tabarok tok. Bayangno misale sing ngapal 30 juz. Jadi jurus tabarok wis per, mun sing ada ngomong. Lah kula cek golek riwayat kulhu. Sebenarnya kula hingga detik. Ya tapi nak kapan-kapan ketemu tetap tak ulang nonton mriki. Buka-buka ketemu, Pak. Buka-buka ketemu. Tapi kula nate maca hadis Mas kula nggih mun ribuan. Dereng kepanggih. Nggih apike iku anak kandung nggih. Nak tengene hadis-hadis nyolati mayit itu sing apik nak padha-padha mungkin anak kandung. Mergo dongane luwih napa? Tenanan. Tapi nak teng mriki kan karena adatnya sopan sama kiai kan kiainya. Jadi ajane asal anake saged ngaji sithik-sithik ngoten tak cara kula nggih, anake minimal pernah. Riyen pas bapak kapundhut itu mas saya nggih rawuh danten, tapi di antaranya itu ada yang saya imami sendiri, kula ngimami. Memang aturannya kalau kesunatan nyolati napa mayit, kalau anaknya bisa kan imame iku anak. Mergo asfaqulahu luwe welas. Nggih to Mas, ora cocok lahu omahe doyan warisane napa? Doyan, tetep niku lah tetep. Lah ya nak cara kula setuju bapak iku, pas Mbah kapundhut iku wasiat kulhu ping 4.000 niku diwaos piyambak kalian kula. Meskipun di acara ngaji bareng ya ada yang baca banyak, tapi beliau baca sendiri alasannya. Lah ya hak umur anake ya paling macane ya basa-basi sak kadare. Ya mau vote par. Mesti sak gegem sitok ora kok sak gegem. Paham nggih? Kula percaya dadi nek sampean wedi siksa akhirat niku paling gampang ya hafal Quran. Ora iso ya tabarok. Nah, kalau ora iso itu sedang dicarikan sing napa kulo sedang dicari-cari napa sedang napa dicari-cari. Mergo kuwi wau kula percaya betul lah napa hadis Kanjeng Nabi tentang Quran kan enggak mungkin kalam wa inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Dadi Allah ora bakal nyiksa ati sing ana Qur'ane. Ya karena nanti karena sampean tangklet nek ana ngapal Quran Gus tapi berdua penggaweane nakal. Niku ndelalah pas sampai mati niku lali. Nah, pas dekne ngandalo Qur'ane lali. Mulane rugi-rugine umatku wong sing hafal Quran sak ayat atau rong ayat atau hafal kabeh terus lali. Karena ini menjadi masalah kan. Pas sampai di gua andalan hilang. Jadi kalau gue di luar negeri ada dalam gue paspor, pas dicek hilang. Nah, mulane sing hafal Quran sing silang-ilang saiki ku warning peringatan niku. Woi ora iso mbok andalan. Mulane apale kudu nganti mati. Mulane termasuk dosa gede ngapal Quran lali. Maksudnya ora sekedar dosa gede kerugian besar kan nanti kan gak iso mbok gawe senjata. Mulane kula niki tahadus pinemat. Kula nate khataman Quran fi salat. Nggih sak urip-urip kula nggih bisa. Itu sekitar 6 bulan. Jadi 1 hari itu 2 lembar setengah. Istiqomah. Karena kalau maca kaya Ramadan kan kebanteran to nggih. Nak Ramadan kan khataman kan 1 hari 1 juz sih. Berarti 20 rakaat itu setengah rai. Nggih. Sinten? Serai. Tapi macane kan mesti kan awur-awuran. Menang bar nang wis. Wis mulai macane kan bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhal muzammil qum laila qalilan sawawin kusminu qalilan usita ali waratil qur'ana tartila inna sanuki alika qaulan sakila inna nasyata laili asatu wa tawa qamu gila malaikatilah kan bingung. Macane waratil qur'ana tartila tapi kok digebut. Nah kula mboten nate jajal niku pertengahan mulut mboten salah niku. Nggih lon macane nggih lon tenan. Misale maca bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Mandek. Nek ora paham anane nggih kula mandek. Itu sekitar 6 bulan. Saya masih ingat betul sarung yang saya pakai baju iku lho kok ndek bojoku. Dek nak aku mati, nak kepeksa mati ning omah terus kowe eling. Sarung iki pendem. Aku neror mekan nangger. Aku ngomongku ya guyon. Kok iso piye, Gus? Gus sarung iki tau tak go khataman Quran fi salat. Tapi ketoke yo wis wedi tanpa sarung iki wis wedi perkara ada yo wis iku. Ini bukan keangkuhan, yaitu tadi karena mungkar nangkir itu makhluk, Quran iku qadim. Barang qadim ra iso tersentuh barang makhluk. Lane Kanjeng Nabi pede, Allah gak mungkin nyiksa ati sing ana Quran. Maksudnya Quran itu barang qadim. Tapi masalahnya nak bakat disiksa delalah iku
Ape mati. Lali. Padahal sampean dites pangeran jan kon deres. Kena apal waca. Meriang kan? Lah, umpama ana hadis kulhu, kemungkinan lali kan kecil. Nah ini sedang dicari. Wah, ana surat Ali Imran wis meriang tuh, sudah tengah-tengah. Apa meneh An-Nisa sing guri-guri pisan. Lirijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun terus mandek. Mungkin Gusti. Golek mushaf ra ono ning kono kene ra ono. Dadi dites. Mulane ngendikane ulama kena kepengin sampai sowan pangeran Qur'anem gak lali zaman ning donya tau semaan ning ngarepe pangeran. Iku ngatamno Qur'an fis salat. Memang fatwanya semua ulama. Akhirnya Imam Syafi'i tiap satu malam ngatamno Qur'an fis salat. Wala wali zaman kiai-kiai hafid ra iso iku terus ngatamno Ramadan. Tapi masalahnya kan digobot niku wau. Bobot wes, ngarutil Quran atau tiran nasanul alika kaulang sakilan nasyata laili asatu wa apa mukila innalaka finna hari sabhan tawila wa krisma rabbika bukrata wa asila. Malah nak sing nyemak semaan didekok gurine tok. Kabeh wong nyemak ketatok kowe kok iso nututi tak delok gurine Gus. Lah kula niku ana wong hafal Quran, kula gek cilik kula sering semakan kula. Kula mboten purun semakan jek tuwa niku gek cilik kula sering. Batin wong iku utun kok iso bedak tak takoki, "Mbah kok saged bedak?" Tak delok gurine, Gus. Ayat pojoke lho, agar sing gurine padha ya. Wah, parah. Lah pangeran nyemake ra ngene iku masalah sebenarnya. Jadi jengben nak sing tenan apal iku dites. Lah niku dawuhe ulama-ulama, nak kepengin somben sowan pangeran ya wani disema niku tahu khatam fis shalah. Mergo awal taqarrub ila Allah maca Quran iki peringatan go hafid-hafid iki. Awal taqarrub maca Quran niku fi shalat. Kula baleni malih. Dadi nak Quran sebagai hukum iku dadi hukum fikih. Tapi nak ta'abbud tilawah iku fi shalat eling. Mulane qumil laila illa qalila. Dadi awal Quran tilawah digo taqarrub iku kudu napa fi shalat. Awale lho. Mergo napa qumil laila illa qalila. Nisfahu awingkus minhu qalila. Qumil laila artine salat apa sekedar dersan? Salat, mergo ayate terusane inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai laili wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatum minal ladzina wa wa yuqaddiru laila wan alima allan tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Jadi iku asbabun nuzul iku nabi diwajibno maca Qur'an fis salat. Akhirnya nabi gak kuat, mergo kakean, akhirnya dibagi-bagi. Terus era Sayyidina Utsman, beliau khataman Quran fi sholat tiap hari. Sak rakaat itu khatam Quran. Jadi Sayyidina Utsman itu tahu dinyak sahabat. Mergo nak witir sak rakaat. Sehingga sahabat yastahkiru amalah. Witir kok sak rakaat. Normali witir kan 11, 9, 7. Paling afdal pinten? 11. Ditambah rakaat Isya nggih 13. Terus dari bojone, kowe ora roh witire Utsman sak rakaat itu ngatamno Quran. Wah terus sarokaat tapi nggak tahu Quran. Jadi mulai dari saktet nanti subuh. Bisa rono kiai jagungan rono. Saiki alhamdulillah kok tren gitu. Paham ya? Terus nak imam yang paling pas spoiler mulai Imam Syafi'i manfaat ilmu nganti saiki dekne nirakati ilmune iku tiap hari khataman Quran fis shalat. Kulla yaumin. Imam Bukhari nak Ramadan ping pindho, khotmatan fil laili wa khotmatan fin nahar. Mulane Imam Bukhari populer nganti saiki barokah ndekne nirakati Bukhari khataman Quran niku khotmatan fil laili wa khotmatan fin. Ora ana sing ngundang. Ya ora ana sing nyalami template. Ya wis pokoke mbek pangeran. Ya, tapi sing semaan ya apik ae. Di bang sing ora payu malah repot. Malah ora tau terus to masalah. Di kula golek-golekno lah nek menawa suatu saat suatu saat ketemu hadis napa kul. Ketoke nek niku setelah ngarepe pangeran mboten lali nek niku. Nek kul lali ya napa? Kebablas. Kula nek kul lali eling critane bapak. Kula niku riyen nek teng sarang Rois Fathul Muin. Dinya mbek bapak. Kowe Rois lah lebih terkenal ngalim fikih lah. Kowe ora ngarep iso jawab pertanyaanku. Fikih mu gak lengkap. Kula riyen sempat rontok tersinggung piye to maksudnya bapak fikih gak lengkap. Jebule bapak nu sering guyon mbek Mbah Mun mbek kanca-kancane guru-guru iki.
Fikih cara kula mboten lengkap, Mbah. Beliau tahu ngalami kejadian imam Jumatan niku maca hal ataka hadisul khosyah wujuhu yauma idzin khosyah amilatun nasibah. Iku makmume iku muni subhanallah. Subhanallah. Akhirnya diganti sabihisma aja muni subhanallah. Akhirnya diganti kulhu. Mosok kulhu kok salah. Kulhu wallahu ahad Allahus somad subhanallah. Karena makmum ndak punya solusi untuk mengingatkan. Akhirnya wong sing wudu rong salat, urung maca Fatihah cah. Ternyata salah iku urung maca Fatihah. Jadi langsung maca surat. Lah tapi fikih kan gak di solusi kan nak ngelingno kon. Subhanallah. Akhirnya pikirane imam iki surat panjang menawa aku lali. Akhirnya terakhir diganti kulhu kan. Lah diganti kulhu aja. Subhanallah. Lah akhirnya kan makmumnya gak kesulitan kan. Piye solusine ngelingno? Lah akhirnya sing ra salat terang-terangan, urung maca Fatihah. Ya wis akhirnya maca Fatihah. Aku larian dibedheki bapak. Lah cara kowe piye? Maksudnya makmum lho sing makmum wis salat iku cara kowe muni piye? Lah selama ini imam kalau dilingno subhanallah ya nak terima salah-salah ringan, nak salah berat ninggal apa? Fatihah. Lah iku pentingnya diskusi. Akhirnya ngerti ya ternyata ada yang kurang juga. Mosok halataka salah, wajar kan? Sabihisma salah wajar. Kulhu lho Cek. Salah subhanallah. Dia mulai panik imam. Wah. Mosok maca kulhu salah. Jule, urung maca wah. Fatihah. Akhirnya maca Fatihah lancar. Lha iku ana kiai liya sing nyeletuk. Lah niki rada fiktif nasi. Iya aja nak terima lali Fatihah. Nak kejadian di kula gak ngono. Imam tuwa saronge tuwa. Sujud suwe. Ya perkara ta. Makmume muni apa? Subhanallah, sujude ditambahi. Wong wis suwe. Lah wis suwe ketok malah men tambah sujud. Sarong itu, lah akhirnya solusinya piye? Sarong ngembeda, Mbak. Jadi nak muni subhanallah tok kan mesti pikirannya apa sujudku kurang. Tambahi sujud meneh kan? Ije dilingno subhanallah, tambahi meneh. Ya tambah pertunjukan tuh wis keliru. Ya akhirnya gelem ra gelem ngomong, sarongnya suwe, Mbak. Wes akhir. Astagfirullah terus lagi. Lah ini PR bagi kita. Kita ini hanya punya solusi nak wong salate salah, nak wong lanang. Subhanallah, nak wong wedok. Keplok. Iya nak ngono tok masalahnya kan ono sing butuh penjelasan. Cara kowe piye kan hukume piye? Nak cara kula wis diomong suwe. Anggap ae ngomong 5 salatis apa? Salat. Paham ya ngomong apa? 5 salatis salat. Wah sih itu muka-muka nak Fatihah pancen kisah nyata nih. Sing tambahane ra roh kula. Lihat sia supaya bales hum ing wong akeh sapa Allah ahsana ing bagus-baguse perkara amilu kang nglakoni sapa wong akeh sawaba tegese ganjarane mah. Wa ahsan te maknane ahsan iku bi makna hasuna kelan nggo maknane husna nggih. Ahsana amilu ay husna ma amilu. Wa yazidalan nambahi sapa Allah taala ing wong akeh min fadli sange anugerah Allah. Wa ta'ala yarzuqu ngresgeni sapa Allah maning wong ya sau kang resana sapa ing man biwiri hisabin kan tanpa hitung-hitungan. Dadi Allah nak nyukani rezeki tiyang tanpa hitung-hitungan. Yuqalu den ucapno pengene fulanun yunfiku biwiri hisab. Fulan, wong iku nak ngekeki dhuwit wong liya tanpa hitung-hitungan. Wasi utekse banget oleh ngekeki kelonggaran. Kanau kaya-kaya sedene wong layah sibu ora ngitung sapa wong, to layah sabu ora ngitung sapa wong. Niku sami populer iki mudhari yahsibu to napa yah sabu mak ing perkara yunfiku kang nafakono sapa man ing mawalam